Jare wong ana sapa? Dene kak kon gawe Salome bae ora teyeng. Mendi-mendi sing akon nyongkon gawe Salome teka. Halo Kakang Mbok Kayu. Wes suwe banget iki pada request kon gawe Salome. Magelah mage Salome terendul gaweane Mbok Kayu Arifianti. Terinspirasi kangen paksa tim sing Salome ini enak banget sih. Iki anu pada bae nyong paha gak gawe Salome rasa iwak sapi ke paksa tim. Nah, mau kae nggo bumbune wis tak siapna. Ana bawang brembang karo merica, bikin rasa iwak sapi njur nang kene tak wenehi lemak sapi. Ora keri-keri delai loncang bikin wengi ya. Nah, kie glepungnya sing tak nggo ke perbandingan 1:1. Nek nyong kie nganggo gandum 1/2 kilo karo padi 1/2 kilo. Njur sing gangsur nganggo banyu bumbu mau kudu umub ya. Pokoknya wajib kudu umub bulak-bulak. Bar kue diduleni kasih kayang kono kue. Nah, ki wis sedengan banget iki. Nek nganggone banyu ya sekirane bae lah ya. Barang adonane mau kae wis dadi njur ki didendel-endel. Mau kae lik nyong tes tuku tahu pong kang pak tamam ya. Nah, ya pas mbeti njuranan karo tahu kaya ngono. Encen amben dinane ke umay nyong beruntah jan ora tau resik pokoke semenjak duwe kae ke bocah cilik kae. Meneh nu agi nggo gawean nggo bedanan lik njur beruntah ya maklum ya. Nah, ki nganggo perbandingan gandum padi 1/2 kilo dadine semono kae. Nah, turahan banyu sing gangsur mau geri tembai maning njur ngguduk Salome baya. Sing pada komen yu dene kak banyune budek kaya ngono. Barang nu kue kek kupak lemak sapi ya budek ka. Barang sing gak ngomong meni perindapan ya monggo ki gak tak pangan dewek ya. Nah, mau banyune kek dikeceri lengah sedidik mbekena ora pada nempel kaya ngono. Karo nunggoni Salome sing nang jejere pada kemambang ki nyong kapan gawe yang gawe bumbu Salome ka. Salome kelangenane nyong kek wajib nganggo bumbu kacang. Agi bae ditinggal nyemplungna kacang ki Salome wis kemambang. Ya wis dintas bae njuranan didelehna nang kon godir. Barang nu wis dintas njur ki labuh dicemplung-cemplung namaning Salome. Nah, ya kue pemandangan umay nyong sing igen sembrewut kayak ngono. Nah, nuki sing goreng kacang aja kelalen ditolak kalik mengko geseng ya. Mbekena enak sing goreng kacang ya usah menggesengen ngono. Angger wis mateng ya geri dintas. Nah, kue Salome endel-endel wisan rampung. Njur ki labuh nguduk Salome tahune. Nah, kue ki nganggo tahu pong sing tak sigar dadi loro. Pokoke karo disambi-sambi ki gapen tak sambi ngerus kacang ya. Wonganan ki bumbu kacange ora gapen tak dimasak maning njur areng gerus yang nganggo coet mbekena enak. Barang sing gerus wis lembut njuranan delai gula Jawa. Nah, kue kayang kono nek wis delai gula Jawa ke njuranan luwih luget ya. Bumbu kacang kayang ini menu kaduk nggo gawe apa bae nggo Salome kena. Nggo sambel karo kluban ya kena. Nah, wong ki nggo bumbu Salome nyong ukur nganggo bawang brembang lombok mulus. Ya seje ya karo sambel pecel. Ya tah asline selera nek delai godhong jeruk ya luwih wengi. Nah, kue Salome tahune wis mateng njuranan dintas bae. Pokoke ki cemplang-cemplung kasihan rampung ya. Barang nu wis kemambang jonjong. Nah, kue jenenge Salome. Nah, iki mbekena tambah jos njur kapan tak kukus didelai sletrin dhuwure. Nggo sing seneng ya bisa bae ditembai brembang goreng. Dikukus sedela sak kebulan bae ambune wis sempribit ya. Nek nganggo resep kiki Salome endul temenan empuk, kenyal, pokoke ora bantet. Kasih adem pahake tetep egen empuk. Nah, ki geri disiram sambal kacang, saos karo kecap. Njur kue ke deleng jen apa ya ora mingini. Nah, ki anak lanang sing kelangenan karo Salome ya tunggal di rumah sing putian. Njur ki tunggal bapakane anak lanang sing senengane mangan Salome nganggo plastik kaya ngono. Aja kelalen bumbune mau dicampur-campur nanggon Salome jen apa ya ora kepengin rasa Salome kayak ngalah-ngalah nasing didol kae. Angger kok bermono ya nyong karepe gak gaweni Salome terus. Kowe wis tak tuduhi carane gawe Salome nyong tak pareng.